Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu sakung dumating ya untuk teman-teman semua yang sudah menonton video saya ini. Hari ini saya mau tunjukkan pusaka yang baru saya dapat kemarin sore dari daerah Malangajum ya. Karena kemarin baru saya dapat ini. Jadi semua pusaka yang ada di sini ini barusan kemarin saya dapat dari salah satu teman yang ada di daerah sana ya, termasuk tim hunting saya, makanya beliau itu mencarikan pusaka di tempat khusus untuk saya di daerah Malangajum ya. Barangkali ada teman-teman yang mau dan berminat untuk pusaka yang ada di sini, boleh monggo. Dan saya tunjukkan satu persatu pusakanya seperti apa. Jangan lupa untuk teman-teman di screenshot ya, setelah itu lanjut via WA ya. Nah, ini pusakanya. Kalau ini jenis pusaka bugel, dan kondisinya apa adanya ya. Nah, sangat bagus sekali ini ya, jenis pusaka bugel. Nah, kalau ini jenis pusakanya itu masuk pusaka apa ini ya, kayak jenis pusaka Blering Wadon ya, atau jenis totok ini, atau jenis totok. Pusakanya sepuh, jadi pusakanya sepuh-sepuh di sini bolo ya. Nah, ini ya pusakanya ya. Soalnya kemarin itu ada 23 totalnya bolo. Nah, yang ini suduk maru bolo. Suduk maru tapi vaksinnya itu blender dan kotak. Nah, ini pusakanya bolo. Vaksinnya blender dan kotak. Sangat bagus bolo loh. Jenis suduk maru bolo. Ya, yang terpenting jangan lupa di screenshot lanjut via WA. Untuk maharnya tetap terjangkau ya. Jadi pusaka-pusaka di sini maharnya tetap terjangkau, tapi dipilih dulu ya yang mana. Nah, ini juga ada keris kayak kebulajer ini ya. Kalau ini kayaknya pusaka ageman. Sangat lokasian bolo, karena memang saya dapatnya itu langsung dari temen tim hunting dari daerah Malangajum bolo. Nah, ini juga ada pusaka bedok ya, bedok sigar jantung, dan di sini ada lubangnya ini bolo. Nggak tahu lubangnya ini untuk apa bolo ya, tapi memang pusaka yang sangat bagus banget ini bolo ya. Nah, ini kondisinya bolo, sangat-sangat istimewa bolo. Ini juga ada lagi suduk maru ini, tapi kayaknya lebih kecil. Suduk marunya ini lebih kecil ya. Loh, sangat bagus bolo ini bolo. Loh, istimewa bolo. Suduk maru. Nah, kalau ini kundup melati bolo. Jenis pusaka kundup melati ya, tombak kundup melati. Bagus banget bolo. Wes ini sangat top markotop pokoknya bolo ya. Loh, kondisinya ya juga masih lokasian bolo ya. Karat-karatnya kayak gini tuh belum bersih ya bolo ya. Tak nyeruput kopi dulu ya bolo ya. Soalnya ngantuk bolo. Ngantuk aku bolo lo. Tak nyeruput kopi dulu, tak duwiti bolo ya. Lo kira bolo. Oh, ini kopi bolo. Nah, sing iki bolo wantep bolo, nek iki bolo.
Iki asli bolo. Mantep pol iki bolo. Ono paling iki nek gak 2 kilo 3 kiloan bolo. Nek gak 2 kilo ya 3 kiloan bolo. Wis ta lah, dijamin bolo. Mantep pol iki. Bokonge yo semok. Ndase ugal-ugil lho. Iki yo lokasian bolo. Tapi wantepe pol. Kondisine yo apa nane ngene iki lho. Lho iki ono maneh tombak. Tombak iki tombak era-era kabudan bolo. Tombake era-era kabudan. Apik bolo lho. Koyok semacam katga ya bolo ya. Aku dhewe bingung mau bolo, tak pikir katga, ternyata memang katga bolo. Apik bolo. Lho, asli tuwek temen iki bolo. Asli nyel tuwek kowe. Lho. Barangnya lho bolo. Tuwek-tuwek ori-ori kabeh bolo. Lho bolo. Kok ngene iki lho bolo. Lho, astagfirullah. Ki ngono jaman biyen ngenteni pirang-pirang puluh tahun, pirang-pirang atus tahun yo. Koyokane wonge sampe jamuren bolo. Mangane pusakane kok ngene bolo sampean bolo. Lho, gak iya ah. Nah, koyo iki bolo. Lho. Ki kundup. Oh, iki anu cempaka iki. Apa? Iya, kundup cempaka iki anan. Ki kundup cempaka nek iki bolo. Soale rada lonjong bolo. Lho, sepuh-sepuh bolo. Asli nyel sepuh-sepuh bolo. Asli nyel sepuh-sepuh tak akoni bolo. Aku lho bolo sampai kaget-kaget bolo. Terkaget-kaget bolo. Lho. Koyo iki blering. Oh, nek iki blering gak ono gleger sapine ya bolo. Iki lho ono gleger sapine bolo lho sampai pucuk bolo. Sampai pucuk bolo lho bolo. Wis istimewa bolo tibake bolo. Pusaka niku istimewa kabeh bolo. Lho iki ono maneh bolo. Iki sik jenenge blering wadon iki bolo. Pamore ya sahdu bolo ya. Lho. Ketok jelas iki wis. Jelas pamore wahdu iki bolo. Jelas pamore ndoling bolo. Delok wesine pulen iki koyo ngene bolo. Koyo pupune rondo bolo. Nah, sing iki bolo. Iki sing unik bolo. Lho, gak iya ah. Kundup Wijaya Kusuma bolo. Kundup Wijaya Kusuma. Wis dalah golek sak nggon-nggon ora bakal nemu bolo. Kundup Wijaya Kusuma. Dijamin nang njaba iku ora ketemu. Yo wis iki tok. Jos pokok iki bolo. Lho bolo. Asli nyel iki bolo. Asli nyel kundup Wijaya Kusuma bolo. Yo cek nek awakmu tetep jaya terus bolo. Yo iki pusakane. Cocoke yo iki. Nah, nek iki bolo godhong soro pamore ono genderane bolo. Pamore ono genderane. Terus nang kene ya padha wolak-walik bolo. Oh, gak apik ya apa bolo. Wis salah. Apik, gak rugi bolo. Loh iki malah ono asmae. Apa iki tulisane? Raja apa iki? Raja tolak balak iki bolo. Dikek raja tolak balak iki bolo. Loh. Wo, raja tolak balak bolo. Wis bahaya iki bolo. Loh, pusakane ae tombak luk 7 bolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Luk 7 bolo. Wah ya iki.
Luk pitulungan, pusaka pitulungan bolo. Woh, bermacam-macam pancen yo lho. Tangguhe yo Mojopahit bolo. Gak duwe yo rugi bolo. Wong pusaka apik-apik koyo ngene bolo. Wis salah jajal golek pusaka koyo ngene iku. Gak ngelan bolo. Apa meneh ngenteni ket mulai era jaman Mojopahit sampai saiki jamur bolo. Makane tuku konono cekne apik bolo. Koyo iki lho. Koyo ngene. Pamore iki ya Allah, ketok semriwing-semriwing ngene bolo. Gak api apa bolo. Koyoke pamor udan Mas iki bolo. Koyoke pamor udan Mas bolo lho. Lho bolo. Sik tak anune sik iki tak warangane sik ya aja dituku dhisik tak warangane dhisik iki. Cekne iso regane larang bolo. Apa maneh iki? Wuh. Apa nek iki pusaka apa nek iki? Wuh langkah-langkah bolo pusakane bolo. Pusakane langkah-langkah iki bolo. Lho, gak iya. Asli langkah temen iki bolo. Asli langkah temen iki bolo. Lho. Pusaka apa meneh iki pamore apik iki. Wo lho ana bolo. Pamore apik bolo. Walah kamere blereng pisan. Oh bolo, pamore apik bolo. Cuma nek didosi kok ane ganteng iki bolo. Ya wis ana warangkane. Tapi ya apa none wong jenenge pancen desa ya bolo. Oleh teko desa ya sing ngene iki. Wong iki kok nek gak salah koyo ane danganane wong tukang pijet iku bolo. Lho, gak iya. Lho. Apik bolo, pusakane bolo. Iki tombak apa nek iki? Wo, sik tombak maneh bolo. Luk piro iki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oh, luk 7 maneh bolo. Cik ono tombak pitulungan maneh bolo. Lho bolo. Wah, ke yo bolo yo. Pegel aku nyepile bolo. Sing iki apa? Wow, Krisnaga bolo. Lho ana. Cuampur, tapi koyoane iki anyar bolo. Keris anyaran iki bolo. Ya paling kecampuran. Nek gak ngono dikeki anak putune. Kan pas sepak biasa nang pasar iku kan ono sayang emak, sayang bapak, sayang mbah. Nah, mungkin ditukokno iki mbek anake nek gak karo putune. Sayang mbah akhirnya ditukokno. Makane mungkin iki koyo ngono bolo. Nah, iki yo. Iki apa nek iki? Wuh, nek iki bolo, asli nyel bolo. Pusaka tindih temen nek iki. Asli pusaka tindih temen nek iki. Wis gak atik gak wis. Iki jenenge ngono wedhung bolo. Wedhung kabudan bolo. Wedhung kabudan bolo. Lho, nek iki yo top marko top bolo. Pusakane ae ana kaya tuyule ta pandita iki. Lho bolo, pusakane bolo. Oh, apik bolo. Oh, wis tak nyel iki. Asli nyel iki bolo. Oh, apik pol. Wis ya bolo ya. Tanganku pewegel jaram bolo. Wis matur sembah nuwun sangat bolo. Muga-muga sampean dikeki akeh-akeh rezekine. Akeh-akeh sholawati akeh-akeh keberkahane. Rahayu sagung dumadi.